patian. Aku mau diblok karo bose. Bar subuh ngono gak story budal ning Sidowayah. Lah kok dibaiki ketemune ning kene iki lho. Wong ngeprang berarti. Sajake kulino mbidok iki. Kulino GPL iki. Iya. Iya, Mas. Ketemu-ketemu kok. Satu persembahan terbaik GBL Carola Audio. Sudah kita tak.
protokol kesehatan. Diatur, jaga jarak. Ora mani cedak-cedak Mas. Dari iki wijik lho Mas. Nggih, kula nggawa hand sanitizer. Oh, sampun nggih. Satu lagi nggih, Mbak Suci monggo. Oh, ngeten nggih. Matur suwun. Sanitizer ngen kateng-kateng. GBL. Sinten kunjung karo La Audio. Nggih, mobilnya sak mangke. Nggih, Mas Karola. Kita eh dua teh pun dua penak arah kau tahu tuh, dua sumpit ki karang batin dah dia ni mantu. Enggak, engkau nak ibu rupi hak, kayak orang lo perasan. Bila sama ni saya kalau tamu tawi mas-mas kadang.